ngenteni mik. Yo, ayo Kusuma. Om kek riyen Lanengane Nusantara makarya Petruk Muda Sunugi para kadang Gos Kayu. Rombolan kaya kae diawe kae disawer. Oke. Karo golekno Pak De Gudel sisan. Pak De Gudel nang endi ya? Kang Kerpo sisan. Kang Plencing sisan ning parkir kene. Nggih. Pak, sehat-sehat nggih. Nggih. Wah, ini rombolan kegayengan tingkat nasional ini. Halo sayang. Oh. Nggih. Lerek-lerek telung dina. Sehat-sehat. Nggak Pak, kalau salak mandarin mungkin lah sehat, pun sehat. Dari seger warase, amin. Pak Waloyo bakul pitik, ngersake tembang nopo Pak Wal? Ninggal katresnan Mas Banceng. Pak Waloyo juragane ayam lagune ninggal katresnan. Matur suwun dipun teng lagune. Halo Pak Tio. Wong edan kok iya Pak. Lanjut ya Om. Oke bos. Sik ta, sayangku Gudel ki ya ngawe. Ada apa sayang? Sik tak tulise iki ora ngantek lali lagune. Juragane ayam lagune ninggal katresnan. Ninggal katresnan Pak Waloyo, Pak Gudel napa? Pak Gudel napa? Kangen ning ati Om. Kok nyanyi dhewe nggih. Oke, siap. Lanjut dulu ya. Yo. Nano. Apa kau kira keli? Wase. Ayo Pak, goyang Pak. Petruk Muda. Jos. Ayo toh Bento. Laske toh. Pancen
gawe kelo yung alayong ngadino Tina pena ing rupe do ayo mas genteng jas kusuma kek Ria sehat terus Cak amin iki mau pun kesupen Pak Waloyo juragan ayam ninggal katresnan Mbah Gudel kangen ning ati siap nggih ya apa kowe ngeling asal jaman tanggung ana latar padha lelu kuwan perpisahan karo aku matur suwun Om Banceng matur sembah nuwun